Kedua mempelai lho Pak. Oh, aku dhewe ya durung iki mau. Dereng. Aku sik diaturi karo Kang Parman ki yen ngaturke tetembangan lumiyin. Wah. Ya engko paling boten ki karo pinanganten ki ya awake dhewe ya ndongokke. Nggih, didongakne rumiyin nggih. Heeh. Mugi-mugi Mbak Sri kalih Mas Doni Mas Doni. sakinah mawaddah warahmah. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Diparingi anak sing soleh lan solehah. Soleh kaya aku, solehah kaya sampean. Lha lak yo kaya bapak mboke to. Oh iya ya aku lali kok. Tak kira lek sing soleh ki aku terus sing solehah ki sampean. Jenengan soleh to? Soleh lek aku ki. Kaya ngono kuwi. Loh, sampean ngino marang aku. Saleh. Mindah boyo. Iya. Sita urip lan ndika pasti Jerlahir putri Selestio terus bisa nyara di Lumantar saking Campur Sari New Lestari. Ono tetembangan sambung wanci dalu.
Atur gunging panuwun Dik Vina. Iki mau sampun ngaturaken mengkawi